di Damsari. Aku seneng dulu konco-konco yang pas pos kompak. Kompak. Konco-konco ini orang nuntut neko-neko. Wah, angger pepek saja nih yang ngono gue ya ta. Wes metu per piring-piring ya ta. Yuk diperlajeng. Sisan ya? Tak ni sisan ya? Seto. Wih, pekakas apa?
dar. Reneo. Masya Allah. Kene lo cedak Mbak Gaby, kene lo. Mbak, aku udah dicedaki, aku udah bisa nyanyi kok. Sik, popong sak profesi. Iki gak kualik. Eh, sik. Ini loh. Iya, hei. Eh, sik, lagunya tatana, bar tatana tak urus nggo. Iya, wes. Nalikan niro ing dalu atiku lam-laman siro wong ayu nanti-pati ora bakal lali bakai lintangi melaku Kepi. Nggih, pripun Pak? Matur suwun jenengan lenggah riyen niku kula urusane nggih. Nggih. Ah. Iki jan gawe kuciwane ati kok. Kuciwane ati pripun to? Jenengan wau kan sampun kula dawuhi tegese tak kongkon sampean. Ya. Mas Kento. Nggih. Engko nek hiburan nang daleme Pak Prapto. Heeh. Ben ketok meriah. Nggih. Gawa darsini sindene Pak Anom Suroto. Nggih nyuwun pangapunten. Waune kula pun mekas. Lah iya. Kali Mbak Darsini. Yo. Dilalah Mbak Darsini tanggapan teng lentune. Niki wontene Darsono niki. Yo digolekne sing sak kelas kalau Darsini to. Lah wong butuhe mirip ae lho. Bisa. Ngene wis apik to. Aku wis apik lho, Mas. Kowe iki yo ngono kok. Enak apa to, Mas? Pangapunten lho menika nggih jenenge nemok nggih. Lambine nika rasa dibiduren. Lho, sebabipun apa? Ya mangan-mangan kuwi walang kuwi kok. Malang mateng apa mentah? Iki doyan apa mateng ya kolu mentah gaglak ya doyan. Aku ki biasa mangan ora-ora, Mas. Ora-ora iki kodhok lemari kuwi. Wis ora apa-apa ki ya. Wah, iki nek aku ya ora apa-apa wong aku mung manut tok. Nggih nuwun sewu Pak sinten wau? Pak Suprapto. Pak Suprapto anu napa? Wekasane jenengan menika kelentu nuwun pangapunten darsine tanggapan e. Lah nek aku mung paribasane korek gambar klenting tegese nderek wonten wingking lah ya tamu-tamu iki no. Alah iki urung nyanyi engko wis nyanyi ngeri lho wong iki. Lah sing rawuh sampean ngerti to? Sing rawuh coba sak kali sumber ya to? Ya sak kali pang kene. Ya kali pang kali sumber komplit to? Ya. Menika bapak-bapak saking Kapolsek Wabarjo ya rawuh kok. Hati-hati lho enek Pak Kapolsek rawuh lho. Alah aku wis biasa karo Pak Kapolsek wis langganan. Hei! Kok ora tau dibedel ndasmu? Alah, aku tau diutang 20 lho. Sik to Pak Kapolsek iki cekap pistol di pistol ndasmu bolong minggo. Kok langganan. Aku kan ceritane pengen kantoran to. Kowe dhisik pengen pegawe kantor. Pegawe kantor. Lah terus anake kantor polisi ya tak leboni ngono. Lah kowe ya ngono nyegat ning ratan seneng am digaruk polisi. Iya, aku kenalan ya. Kenalan no. Waduh. Sik to. Umumnya kentrok neng jeru lah kentrok kok neng jobo. Wah wanteng kelawer soting kelembreh masa Allah. Aku biasa karo tukang soting karo tukang soting ini kita tau lah pone kadir bayo kadir lagi kok so jungkat bering mancep neng dasmu buah ling sotok kadir ya sing kae ya kadir kae karo Harto ki karo Harto tau bra wih rambayar windu sting aku mesti dicepet to gedangan aku ora batin nae to dirungokno akeh malah mbok ungkap terus terang iki wah apa ta karo tukang son tukang son anu tipnya ya son tipnya apa gur nyolek tok ora di papane mbok menawa wonge gigu ta roh kowe masa gigu lah aku roh kowe jemberen kok. Wah ya, tak kenalan ya. Aku mau lambemu, kuwi lho lambemu dar. Oh, nyapa ta. So nyoro kaya ngono. Kok kaya jamur barat. Nyuwun pangapunten ibu-ibu ingin nembe bobot dipun kebuk, nggih. Lho, niku pripun? Lho. Kuwi palsapah Jawa ya to. Nek enek bekakas ngene rupane kuwi. Ya. Ben ora nurun dikebuk. Bok, ning nuwun sewu ampun banter-banter. Sebabe engko ndang lahir ndase kotak anake.
pok pok pok. Lah pok pok banger petuk apa pok pok pok. Ya nggo syarat lah alon-alon. Iya syarat. Ampe-ampe jebat bayi. Ya pas wetenge kene. Wetenge kene. Oh, berarti kliwate ya ora oleh ya ta. Ora oleh. Ora oleh. Dadi kudu wetenge pok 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 ora kaprah. Sumuk pingko nek ketok polo ki enem. Eh sambutan, sambutan. Loh. Bapak-bapak, ibu-ibu, perkenalkan nama saya Sulastri. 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 Kadung tak kenane Darsini kok malah Sulastri. Darsini asidane Pak Anom iki Sulastri. Lagi. Sulastri niku tegese pripun, Mbok? Ah, Sulastri susune telas akeh sing antri. Wong telas e kok diantreni iki po arep mangan kulit po piye? Ora apa-apa. Nek sindene Pak Anom nika. Heeh, Mbak Darsini. Mbak Darsini. Niki kan Mbak Sulastri, sindene sing jenate Mbah Sinten ngonten nika. Lha iki anu sindek anu badalange ampun jenate lagi kok ora bongko-bongko. Sinden Pak Gebluk apa piye kok. Lha iki sok ben arep dibutuhne neh. Lho, Pak Prapto? Oga. Ki ngerti nek sinden disuting to? Iya. Sok terus digonane dalang Mbah Simin. Mbah Simin kono kali karep. Piye dalang kuwi? Iya dal sik to. Hei. Iki apa to sini iki? Aku ora betah kena angin, aku terus angu kenean. Lah iki kok kono? Lah ya iki ya wis periksanan to iki iki mbok napa niki. Hei, yo enak rokoke. Pak. Korek kok gak jeblos susum. Eh, saya nak gembok piring. Iki gembok bawa apa? Lah engko nek-nek becak-becak nek gak tak kunci-kunci aku mesti diinsu. Gusti nyuwun ngapura. Nginceng bajul ngene iki ya sapa? Oh, ala weknya kuwi lho, rene. Weknya kok nginceng lho. Weknya ki selerane sing hot-hot kok. Tipnya. Tipnya ya. Kok wek 19 piring. Lho, aku nek wis bar dijeblok tukang becak aku ngeluh terus aku. Kembiji. Oh alah ya ya. Saene kuwi jane susu po kantongan jane. Saenake wedi. Eh nyambute sing apik nyambute sing apik. Ya senadyan ala tanpa rupa ning tim kok elek men to wis ala tanpa rupa. Ngene lho maksudku senadyan blegere ngene ning muga-muga prilakune kuwi apik. Aku yo melok bersyukur syukur. Kok. Najan to kanca iki elek tanpa dengkul. Elek kok tanpa dengkul. Mliyot ngono to lho. Nggih. Niki jenengan rada pinggir ana binti foto tukang foto. Iya. Aduk mikir mbek gandeng. Oh, sapa sing gandeng? Anu Mas Kendo, iki tengah dhewe fotone ber kawor. Oh, nah. Iya, iya. Bapak Ibu niki badhe dipun foto mengke nggih sampul buku. Nggih, buku napa menika? Buku Yasin. Ya Allah. Berarti ana tulisane innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampun kapundhut Pak Woto. Lah sampule sampean kok Pak Woto lho. Lah sing maca kono iki. Ngaturke wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Assalamualaikum Pak. Ya Allah. Wedok tri. Aku lali. Wedok. Iki selehno to, iki selehno. Wis dodolan pitik ora berarti blokoe kok sempo gowo. Jare bakul pitik apa to, Tri? Alah, bakul pitik horen walah dobol tok. Pitik dobolen iki. Aku ning pasar Kali Alen jelas isine gedang tok. Ora apa-apa sing awak gedang to. Iya. Yes. Polamu jane iki dirubung laler apa piye to? Ora, nek sentere wene iki luwakeh ning dru. Oh, wedok. Nek wedok apa-apa oleh ta? Oleh. Iki padha wedoke ya. Iya, iya. Piye? Piye kabare? Piye sae? Lho gak nek wedok ambek wedok kan sae. Iya ora apa-apa. Sis, ngono ta ya. Biasa cok nom-nom ki anggere anu terus yo ngono kuwi. Iku Mas ya. Eh yo Mas, Mbak yo, Mbak. Mbak yo. Wah, wow, iki nyapa to? Aku wedok padha wedok ora apa-apa to. Pinginane arisan menang sapa? Lu karo ana kentir mbok ladeni. Lah wedok ne. Wedok ora patek genah kok. Kowe iki nyapa to rene beres ning arep kesangkut.
Weh, orang rumah sani wong ki mbok yo ndelok barisan ya toh. Iya, aduh aduh heh ngeneki gigikku. Heh? Iki engko nek untuk mrotol lak. Ora apa-apa nggo pengalaman ngono kok bingung. Pengalaman gua ganti untuk garu no aku. Pikir nyapot toh takon baris ning guri ku toh. Iya, iya. Dadi madhepe karo Pak MC iki ketok terhormat. Iya, iya. Oh, rumah samu. Tur yo napak tilas karo bapak-bapak polisi nalika apel ngono toh. Nah. Apa toh apa? Walah kacek selawen dasi remuk. Kene apa? Mbok ganden kene ana. Lho, iki mangkan ngene posisine kowe madhep rene ya ta. Lah aku kan penak ngomong terus madhep Pak Woto. Ya terus. Ya aduh bongko iki bisa iki. Eh ngene pisan lho su ben letok. Aja. Gregeten aku. Gumun aku karo bocah-bocah iki nenek wong macak. Ayu iki kaya piye? Oh, rupamu kaya gendruwo ngono kok iso ayu iki lho. Apa? Nyanyi sing apik. Oke. Ya, dasare bengi iki wis komplit kanca-kanca campur sari Mega Suara. Mega Suara. Kejaba artis papat. Ya. Sampean kudu aja nganti ketinggalan. Nah. Ado-ado dirawuhke kok akhirat kok. Kok bongko apa piye kok arek-arek. Alah caca iki paling banter Jumbang, Kediri, Nganjuk ya toh. Magetan, Malang. Niki sinden king akhirat kok. Moga nggih, nah niki MC king neraka. Iki kok seneng kok bocah. Eh sing rapet wong wedok iki sing primpen. Nggih. Ora kok mbok eter-eterno kaya ngono. Anu kesel to, Dik? Aku dek pantes ya toh? Pantes. Kesel apa sehat? Ah sehat bang. Alhamdulillah. Gak tau loro? Ora tau. Jamune napa? Waduh, aku dek menane minum rondap. Rondap. Rondap ya obat apa? Batari. Ya tak ombe to. Lali ya tak beduduk. Oh, pengen gitu. Beduduk wetengmu. Ayo nyanyi iki mau kanca-kanca wis nyanyi. Iya, ben ketok. Ben ketok roto ya toh. Nah, nuwun sewu ibu, ingkang teng sebelah kontrol. Heh, nek muni stok. Eh? Kontrol. Lah ya kontrol. Heh, kontrol. Kontrol. Lah nek kontrol nek meleset dadi kontol, nek kontrol meleset saru. Iya. Ayo, moga. Nuwun sewu ibu nggih, sebelah niku ditutupi. Duh, napa? Waduh kok kembaran karo aku. Lho ki yo ben kuwi jenenge kewajiban. Kewajiban opo enek bocah mangan boke ketok sewegere ra eram ngene lho. Kuwi jenenge ngemiki yo. Oh, lah ngemiki kok kaya ngono. Jangan gitu dong. Lah iki yo salah kok, Tuh. Kenapa? Ngemiki iki ora kewajiban. Kok ora kewajiban? Hak. Hak piye yo kuwi kewajiban kok. Nyatane ayo Le. Hak lho. Oh iya ya ora enek to ngemiki kewajiban ngene yo ora enek. Moga. Badhe tetembangan Jawi kula nggih biasane nggih sinom nek enten tapi mboten enten nggih mumpun ah mengke oplosan mawon. Iki opo sinom urung diteladeni kok malah oplosan. Aku wis ora betah nek sinom. Kanggone sinom. Iya. Anu senggakane ya ndek ya. Gusti nyuwun ngapura. Tak eling anak-anakku kabeh ndek. Iya iya. Mumi aku kok nyenggaki. Iki tak eling-eling ora kaya mban ketoprak. Lah kaya sapa? Malah kaya sembrek. Sing apik. Nah, ketoprakku apik jenenge lho. Apa? Tenggak Demit. Ketoprak Tenggak Demit. Ayo, Dek. Tintingan. Walu ning tutukan walu. Walu. Heeh. Walu mbah pira iki ora roh. Ya ben ketok profesional dadi dindingane pokoke walu. Nol. Kurang cilik kurang de. Oh, ya sapi. Rondok nyeklek yo kae. Ya mak babi. Iki sing ulang mak babi lho iki. Oh, mbok sumpah ya. Ide. Nohele, kurang cilik. Serak aku. Jane sinden apa manol jane? Serak. Yo uji coba to, Den. Ya, yo. Nole tole. Terus no tak bacok cangkemmu lu wengko. Ya kuwi anu cacah ayo senggakan to. Ya urung nyanyi urung mbok urung wayahe kok senggakan. Ayo. Mulai lagi.
tung hey, terus entro kombo unggahni. Wah, lha iki sing jenenge menek. Kok menek? Jenenge menek wis. Wis roh to. Eh julung lho. Eh, aku kuwi MC ora nek wibawane guzu ya. Lah iya. Yo yo wat wat. Ayo. Nola. Nola tolanku. Dang deng ngono lho. Kok kaya aku sager utama deng. Deng. Oh iya iya iya. Aku sager lalah dalan ku utama deng. Oh iya. Wah, patokane nggih sampean muni deng. Akhir muni mo kono deng. Deng, aku sager muni mo. Lalah dalan ku utama. Kowe nyapa to wong wis perintahmu ngono ditutuk. Eh sing tenanan no, tak cipok lho. Oh, eh si wonge ganteng bijaksana kok dicipok ambek wedhus ngene iki. Sing doyan sapa? Kuwi wis ngetokno dawuhmu lho. Jare Kertomo deng kurang piye? Ancene benten kok Pak Woto. Iya. Nika anu putrane Pak Prapto kala wau adik sinten? Wah, telu komplit. Heeh. Telu. Jadi telu, sing nomor setunggal menika dhek. Lah iki daftare nang kene lah. Heeh. Sing nomor 1 kuwi adik Dila Angelita. Dila. Oh iya. Dila Angelita. 12 tahun. Sing nomor 2? Nomor 2 adik Nafa Arta Dinata. Nah, sing nomor 3? Enggak 5 tahun. Uh-uh. Nomor 3 Dik Raisa Gayuh Aulia. Nggih, pangapunten nika benten kalih sinden niki. Bentene pripun? Nalika bobot nek putrane Pak Prapto, nika bobote anu nyidame mboten aneh-aneh. Nyidame biasa lumrahe wong. Nalika nyidam, heeh. Nika garwane Pak Prapto bututi umum nyidame pelem. Ya umum kecut-kecutan terdodong. Lah niki mboten kok. Ki biyen apa? Mboke nyidame tabrak sepur. Mau ada dine kau yang eneki, masa sih, masa aku begitu? Wah, rupamu kau yopo, kau yang masa begitu? Kamu tidak tunungnya. Ambumu kok iso balsem tok. Walah ya sinden jabel dempit ambri balsem. Wow. Ora nyidam, ora mau sinom kudu nyanyi liyane. Ya. Ya. Hatel kabeh perkara ya nek gemboke iki lho aku. Si pirang tahun gak diganti. Aduh, aja toh. Aduh, anu yo terus. Iya kudu. Alah. Ojo digolek liyane kok geger ndang terus ndang terus. Tak kok kene. Iki iso met. Iki keri kuwi gembok. Oh, alah golek pangan samplokan kok kaya ngene yo yo. Ora apa-apa, kuwi jeneng golek pangan sing berkah ya. Golek gembok neh pira gemboke? Heh? Gemboke pira? Lah sing dhuwur niki setunggal, lah mengke sing ngisor nek mboten digembok mobat nyabet. Heh. Wes karek kowe arep nyanyi apa kono? Ya. Wah, cayu ya. Ya. Plastri bengi jan lucu tenan kok. Eh? Aku sing bendine awar mlok guzu. Sampeyan anggap aku yo. Gak ngono. Iki intro wis bojone tenan lho, Mas. Aja. Yo sak meniki yo bojoku. Iki sumpah iki lho gek bojoku. Iya, ning yo ora sambo critakno nek gek bojomu sak mono kuwi. Lah, yo mundak isine yo dengkul blok. Aku tak nimbali putrine ya. Oh iya iya, sing apik. Nyanyi. Iki campur sari apa campur mie? Sari kok mie. Halah sari kok tunggale mie kok padha ae to. Kok balang wis campur sari kok. Nah, balang ra duwe iki lho, ndek balang aku. Aku wentung san. Alah penthung ngundi. Oh iya. Alah ngen kowe tak tinggal omah. Lho ki apa drat-dratan kok. Ben gak bingung golek. Lah iya karo sing sapa? Iki wis to, Nduk. Iki rong mau lagi loro. Sing iki lagi Mbak Ana karo Mbak Gepi. Heeh, Ana Gepi terus sing iki wis. Sing loro jek utuh, Mbak Luluk karo Mbak Yanti jek utuh. Niki tasih utuh. Utuh. Oh, iki jek utuh urung dijeblok petrek iki ya. Heh, maksude utuh iki urung maju nyanyi. Nah, milih monggo. Wah, ribet ora kapro. Ora ribet piye kuwi mesti lewer to kuwi. Aku ngene iki aja mbelani sesuk mbayar bank. Ora sabuk critakne. Aduh kok.
Ayo sing ndi? Sing iki. Ya sing iki ditimbali sing apik. Alah sak ular 750 tak bingung. Itu saya kata telat diteleponi FIF terus semangat ayo derek ke si mbak ya ndek duduk bintang trot kakak piye-piye diajeng lagi nono aku nyokak waduh aku rasuti westa guri-guri oraku juga ada dapuranmu. Gagene arep nyathek ae. Sahayu, apa kuwi? Ora sanggumun ki ya padha mbek kene to. Ah, lah kene kedaluwarsa e. Iki nek wong ki ya ngene iki. Kula ibu, ngene ya, Nduk. Piye, Bu? Menghibur masyarakat kene. Kawat masyarakat cangkemmu ya, Bu. Apa kuwi masyarakat kok masyarakat? Bu. Apa deh? Anu sopan deh. Mimi. Mimi. Ojo ki es payet entek. Ojo es payet. Mimi tak bu. Bahan pengawet entek. Bu Mimi. Ojo. Tak biasa loh. Eh, bu, kok galak era kapra. Mimi bu. Mimi. Masuk begitu. Malah kau setelan we. Mimi bu. Iya toh, kowe iki yo ngono kok nduk. Iki rak mbokmu iki bapakmu to. Karepmu iki arep piye? Kula nyuwun mimik to, Bapak. Karep mimik, Nduk. Lha iki pomo bapak sik ngono, Mbak. Bapak mimik ibu. Heeh, mbok menawa. Aki dulu dong. Iki anak rek koyo ngene. Anake kok ya ora apa-apa to penjaluk gendong pake yo. Ya sah-sah wae to. Ya sikile mendhuwur ngantek iso nyantol. Eh, Nduk. Iki Pak iki lali Pak. Iku marai bergamirah lho aku. Gairah kok gamirah. Apa apa. Gairah. Sampai Dani. Pak ibu etek tukaran aku pengen duwe adik lho Pak. Oh pengen duwe adik. Ngene anu Cahyu. Bapak iki wis rasudi karo mbokmu. Kok rasudi to Pak? Sampe anu awakmu ra yo ngerti. Mbokmu wis kaya barongan tak ngene. Mbok kon njaluk adik. Njaluk adik sing iso ketip-ketip no lho Pak. Sing iso ketip-ketip berarti yo barongan mau. Ngono to Pak. Bu seksine ngono kating petundung arep nguri lho Pak. Endi seksi? Kuwi kon ndang yo. Iki mbokmu ki ya. Iki udah tenan ngono lho. Udah tenan. Ah, kuwi tak eduke ae ben tambah mah. Aja aku sangger mlaku ndang klontrong. Kowe iki nyapa ora sambo lindungi. Ora sah dilindungi to, Bu. Aku kasih satu dong. Kasih satu. Mbok kon nyisih apa piye? Kowe jenenge nek potong piye to kok kene entek kene jek piye to, Bu? Oh, lah iki lho variasi kene asli dikerok ya to. Ya Allah, Bu. Iya. Sok buka kene. Hehehe, sudah so pakok. Bu piye sih tu? Lagi dok kadang kelewer tu bu. Bu. Benek ni tu. Aku sedih. Tak ya benek nawek ku bu. Benek apa? Bu benek apa? Sangir ini kita terlinting yang kuatinya aku. So untuk terlintingan sah terlintingan. Apa tu? Sangir di kupola mesti kecer loh.